nek mau belajar ya kudune ya aja di nganu kudune ya tenanan kok. Belajar kok. Kalau praktek ya cek mati. Iya to ya. Nek kabeh iki nganu dak padha wae nek ora duwe minat, ora bakat ya angel ada buka acara nol kok. Heeh. Padha wae wong nyambut liyane nek ora duwe bakat seneng dhisik ya ora iso. So. Carane demek ngono kan padha wae ana sing atos ana sing anu itu apa iki? Heeh. Ana sing tangan empuk ngono jarene wong-wong iki ngarani iki. Kan ora kudu iya kudu tonton kudune gunake tenaga sing super tenang. Iya to ora full nek sing gede-gede. Ayo ora terbias yo. Demek kaya wesi ngono kae gigil apus. Wah, terus. Iya toh, kowe gede pisan. Ada sing di atas kan 10 kilo kan ya atas wong iki. Terus. Ayo kalau saya ngangkat besi itu ke atas kabel. Nek wong angkat besi pancen utuh-utuh kan ya lumayan atas lho. Wong iki ya sing penting seneng. Ora seneng ya ora kaji. Ora bakat kok. Ora bakat sik. Aku biyen ya ora seneng gangen iki. Ora seneng. Tapi ya kuwi nek pas akeh tamune kan nggone bapakku. Oh, Nggone nang pinggire kuwi to. ben deloki. Yo pancen ngrikis kaya ngono kuwi kok dadi seneng nyet-nyet nulis ngono dadine apal bukan. Nek ora pengen dadi tukang pijet ya ora pengen. Deloki ngono ya kesel. Masan kula bapak ora ngono iki kok. Ayo pejet-pejetan ngono kuwi. Kok penak dadine ketemu sendiri. Wis kabeh ke dalane ngono mau. Mak ya ngawijet apa aku dia ngawijet. Wong niku ki nganu kok masjid iki, masjid lanang wong wedok cah Bali ngono ki benek kepeteng ora wani. Pedih. Wedi, mau sampe tak warai. Ora kok tak warai nang masjid. Mau meteng-meteng aku ngono benek kepeteng ora wani kok nang. Penak ngene iki lho, ora sampe tak praktek aku ngono. Ya tak praktek langsung iki lho carane ngene iki aku. Ora wani. Wis sampane nek salah ngono ora ya anu. Ane paksa-paksa warai nek muni ra wani ya piye meneh. Angel aku. Wong mesti wong ki ana trike ora sembarangan aku ngono. Iki trike ngene aku nek wong gering modele ngene nek wong lemu ngene nek wong lemu kaya di model wong gering ya ora tegas aku. Nek wong lemu kudu langsung titik-titik sing kena ketin aku. Ada wong gering kok langsung titike jengkelang beda meneh kan ngono. Heeh. Awak cilik-cilik ini kok langsung tak jereng ngono ya. Lha iki lho, nek saraf kan langsung iki to, Dak. Ini langsung kena lho, iki teknis saraf ini to. Loro to. Apa mesti gol iki. Oh, iya to. Bener. Ora wayahe kok. Mana awak cilik-cilik iki dibeti. Ora sak ngami. Dadi nagane iki ringan lho. Wong kabeh nganggo kok irang. Heeh. Aku tak Konjor. tak iso dari tukang. Tapi nganu cah cilik sing urusane ra umum yo akeh lho. Sok nek dipejeti sampe ngene-ngene itu rumah angel lho, wetenge durut angel. Gegel kok masalah kok. Nek cah cilik kan biasa nek nangis biasa, tapi nek sampai pulang wah nganu malah iya ya nek ngarani kenceng kabeh ngono lho. Aku awake. Iya toh. Nah, wis ngene iki dinak ngene iki nang awake benak.
Rambutnya hilang. Ngaku hilang. Wah, gila. Langsung metu bakso iki. Mantap. Nek kok masuk angin iki kok, masuk angin angin iki kok. Linu kemeng. Iki linu kemeng. Lah tekan mripat sing ngene iki termasuk angin iso. Kuwi ciri-cirine ngono. Anggo sikile kok iki lho rasane koyo kaku. Nek sikile ra kaku kuwi ini. Lho iki ra jatuh ngono iki. Angger awake penak yo nyambut penak. Heeh. Terus nyambut gawe nganu awake loro. Wes tambah ora dadi gawe. Nek gonmu kono-kono iki nggon apa? Klopo apa nggon nganu? Jamu piti karo akeh. Kelopok. Berarti nganu yo Aneh kok ora. petani klopo yo. Ora karo jati yo. Jadi. Saiki jadine rata-rata dadi kesini gitu ya. Oh, di nganu ganti ora do nang nganu kae yo. Do nang dhuwur sayur-sayur ngono kok. Jadinya tetap banget. Tapi yang tadi mbak kono pancen lemah yo jombo kok.